sawising para wedrah tepi marang kewajibanipun suwang-suwang. Sampeyan iku napa sing asine? Dus nggih. Kula sawising Demak ditinggal marang Pangeran Patiulus gugur ing Selat Malaka. Kuwi wis 1000 dinane, Dus. nggih. Nek Demak ora enggalana ratune, pindho sapu sing kelangan sok, putar kacir kaya ngono. Nggih, nggih, nggih. Mula mutusake kalenggan iki kudu enek sing gumanti Pangeran Patiulus Simring Sultan ing Demak. Kudune piye, Dus? Nggih, nun sewu. Manut pamanggih kula Iya, iya. kedah ngagem cara gilir kacang. Oh, nggih. Merga putra Sultan ing Demak Bintara Raden Patah menika rak wonten 5 cacahe. bener, Dus. Nggih. Iya, iya. Kedah dia ngagem gilir kacang. Adipati Ulus gitu. Ya. Mas Nyawa, Mas Kencana gitu. Surawiyata gitu. Lajeng boten sanes namung nembe Trenggono. Yen gilir kacang kuwi ben adil lho, Dus. Oh, kesane adil. Saiki kadange Pangeran Patiulus sapa, Dus? Kadange Pangeran Adipati Ulus gitu. Setunggal Mas Nyawa, Mas Kencana, Surawiyata nembe Trenggono rak gangsal. Kedah ngagem gilir kacang. Mongko sing sowan ki lagi telu siji. Siji sing ora sowan murid sapa, Dus? Urip kula lakoni ning wong lasem dumugi wonten ing Demak. Niku mboten cerah. Oh no. Oh nggih. Kula percaya ing mengkone piyambakipun ugi nderek ugi wonten ing pendopo Kasultanan Demak. Percaya mangga. Dus, iku lha apa, Dus? Dagan panolan Demak iki ado. Ado ngendi Cirebon? Lan Demak. Ado ndi Sampang lan Demak? Nggih, nggih. Mongko sing ado isu umun-umun padha sebo ning pendopo agung Demak. Tuladane Dirgonegoro Srimbit garwane Mas Lawa. Langgar Singgih saka Sampang Srimbit garwane Mas Kencana. Lah murid sampeyan sapa gan panolan kok ora teko-teko ta, Pak? Kowe nyang tanggung jawab ora? Adipun rantos sawetawis. Dados jame kok kala masane nggih diodot sing kudune jam 09.00 esuk diodot jam 11.00 wonten mriku. Ditunjuk. Dur. Ya. Mas Nawa, Jawa Kakunda. Kencana, Trenggono, Dirgonegoro, Langsina, Langgar Singgih. Iya. Jumenengan iki diwiti kalenggan iki apa ngranti Surawiyata? Kepareng aku Rama Semanggi. Iya. Kajena sampun dipun ketepaken bilih tabuk 8. Iya. Wonten ing Demak kawontenaken jumenengan. Ini taksih wonten kadang kadehan ingkang dereng ana tepi wajib. Menika teges piyambakipun ngiwakaken utawi nglewakaken wajib. Mila sampun sak mestinipun menawi manut pamanggihipun Dirgonegoro monggo enggal-enggal kawiwitan kemawon supados komplaning dampar Prabon wonten ing Demak saged Saiki uga siji dos ya. Sing jumene saiki siji. Siji. Oh, keluarga Demak sing kathah. Kowe nggih. Iya. Rama sonan ngene. Menawi pamanggih kula Iya. dipun lajengaken kemawon. Alenggan iki jenenge. Nggih. Loro
Dus. Sing saiki, Gus. Kowe nggih. Sami kaliyan garwa kula. Ya saiki uga. Nggih. Telu Dus wis Dus. Kowe nduk. Saiki papat Dus. Mula kalenggan iki sira Mas Nawa Nggih, napa? sing putra Wijilega tinggal marang rakamu Tunus. Sliramu kang bakal nggahi dampar Gentana ing Demak. Rama ngiri kepareng dalem makmur bilir panyuwun pangapunten. Menawi kula menika gadhahi hak waris wonten Demak Bintara. Nanging Rama katuran pirsa. Menawi garwa kula menika sampun dados adipati. Kula boten gadhahi hak milik wonten ing Demak Bintara. Prayogipun kula paringaken kadang kula ingkang dereng kagungan palenggan. Sapa nduk? Trenggono. Nggih. Kowe piye nduk? Kurang biasa jas ramus. Kula menika namung bawaan wani. Iya ya. Kula boten pas watres menawi kula lenggah wonten dampar perkara. Kanggo prayogi kadang kula kemawon ingkang lenggahi dampar Prabu. Trenggono. Loro Dus. Dirga. Dawuh Prabu. Sliramu piye panemu Duli Sultan? Menawi pamanggi kula. Jalaran ingkang menang gadhah palenggan menika garwa kula. Wijil kula warga saking Demak. Kula namung dapur putra mantu. Monggo garwa kula diajeng Ratu Mas Nawa kemawon moko. Sarta kula sampun ngrumaosi mukti wibawa wonten ing Cirebon. Sampun anggadhahi pangkatan derajat sarta palenggahan. Mila sawetawis kula taksih menggayaken dhateng kadang kula. Ingkang kalenggan menika dereng kagungan palenggahan. Nggih, kadang kula Trenggono. Ya nyalonke Trenggono. Syukur alhamdulillah. Piye kowe nggih? Jadi kula Rama kepareng matur. Kula menika saking bangsa Bang Madura. Tumukine Bintara Demak. Namung putra mantu. Iya iya iya. Menawi kula menika mboten pantes dados ratu wonten ing sasuan Demak Bintara Rama. Kowe kok iso ae. Iya. Terus Enten apa? kabeh kuwi ngeranti kesuwen ya waleh lan jeleh. Joko pengen gali dhewe-dhewe mergo duwe tanggung jawab dhewe. Langgar Singge ya bupati ya tanggung jawab. Dirga ing Cirebon ya tanggung jawab. Nek suwe ngendani muridmu iki malah basa-basi. Negarane sowan-sowan ya. Mula seksenana wit kawula kabeh ing Demak Bintara. Nayaka tamtama saka guru ing Demak mutusake calon sultan ing Demak tunggal Pangeran Trenggono. Waalaikumsalam. Eneng opo leren masuk angin ta opo? Bang Panolan teko kene kok randhek. Awit tasih wonten kewajiban wonten ing Kabupaten Dagan Panolan ingkang kula rampungaken. Ya Allah. Wes. Surayata Kula Mbok Sunandiri. Suwanu Randat. Nggih. Mula aku mutuske jenengan sultan ing Demak. Kowe calon siji. Calone Pangeran Trenggono. Pangeran Trenggono pun jumenengaken dados sultan. Calon sultan. Wonten Kasultanan. Nuwun sewu. Menawi Pangeran Trenggono menika pun jumenengaken dados sultan wonten ing Kasultanan Bintara Demak menapa badhe pagar sepinten yuswanipun Trenggono. Neng kabeh kuwi sarjane para kadang-kadian nyarujui Trenggono dening sultan. Kang Mbok Ratu Mas Kencana
Mas Nyowo Kakang Langgar Singgih Kakang Dirgoro-goro Samyo Sami Nyengkuyung adekipun Sultan Dimas Trenggono dados Sultan wonten Kasultanan Bintoro. Bener. Calon tunggal Dimas Sultan Bintoro. Ayo. Calone mboten setunggal. Kalih Sopo? kula piyambak. Kalane loro. Loro kula ndarbeni kapitayan kalamun mengko dianake pilihan sing jujur sing dadi mesti calon. Saiki coba diwarak-warake marang kawula Demak sing dadi calonmu Surawiyata apa Trenggono? Oh, anak. Haha. Nuwun sewu para warga wonten ing Kasultanan Demak Bintoro wekdal sapake badhe wonten pilihan sultan. Wonten ing Demak calonipun wonten kalih. Nggih. Nek mengko panjenengan sedaya gelem nyoblos calon kula tak hadiahi sarung. Apa jaluk sepeda motor. Mergo Sunan Kudus niku anak bondo putune desa ponakane Bangkit dari Sunan Kudus. Bar nyoblos mampir teng ngene Panti Kudus kalian jupuk apa sing dijaluk. Setuju apa mboten? Surawiyata jeneng sultan. Terus apa mau sponsore apa? Sponsore Sepeda motor. sepeda motor. Nek Trenggono ora larang-larang kathok. Kathok. Sponsore Sunan kere ngenten iki mung kathok. Sampean montor teng Kudus mboten sithik, tenggone pabrik-pabrik ukur kula wae montor. Arek milih anggere calon kula dadi cukup montor dhewe-dhewe. Lah milih montor apa milih kathok? Hah? Milih kathok. Mateni wah. Lho kok milih kathok? Karo kathok kok dipilih kathok niku sampene pripun? Milih montor. Oh, kira. Gelem milih karo Kyai Surawiyata. Ribut. Wis kena dos. Nggih. Wong orang cekok mana iki. Iki wae. Dene kawula iki yo ngajeni sapa satrane kang Wowo jeneng Sultan. Saiki ngene wae. Antarane Surawiyata lan Pangeran Trenggono sing Wowo lungguh Jampar Kencana kuwi sing sah jeneng Sultan Demak. Ayo ngoten. Nggih, manut. Saiki diwiti sapa sih? Anak murid kula lho. Surawiyata. Nggih. Surawiyata, Mari dawa. tekalan gamblang nggonmu midhangetake. Nggih. Sapa sing kuwawa lungguh kursi Kencana ing Demak kuwi sing sah jeneng Sultan. Kula ing Saka. Diwiti. Kula. Mulane Sultan. Kakang Dirgoro-goro Yai kula Surawiyata. nyuwun idi pangestu. Ya. Mugi kula saged lenggah dados sultan wonten ing Kasultanan Bintoro. Tak pangestoni Yai terima kasih. Kakang Langgar Singgih, Nggih Yai. kula nyuwun pangestunipun. Mugi kula waga nglenggahi Rosi Kencana wonten ing Kasultanan Bintoro. Tak pangestuni Yai muga dan sambatan. Kanggo Ratu Mas Nyowo Mas Kencana, Iya, ya. kula nyuwun pangestu. Juga pangestu aja. Ben dimastani. Makasih ya. Dimas. Kencana, aku nyuwun pangestu. Muga-muga kon kakang anggone nglenggahi Rosi Kencana ning
Kok gurune? Kaya disuwuk sik. Nek ping pindho tak suwe. Alah. Ini disuwuk apa betul? Kapan? Bismillah. Mata cukup aku ke. Nek kebo Pak mesti habis sikit. Papa kanang 5 ganjil. Papa, jangan semoga tidak mesti. Ilmu. Wedi gede jenenge krikil. Bocah mik jenenge mentil. Lindra-lindri. Sekoro isine teri. Nek dikeplok dadi terasi. Wah, mandi ora. Aku dhewe ya ora pati ngerti. Sebenarnya dipun lerehi rumiyin. Tunggap sekawan dosa dinten kula badhe nglenggahi malih wonten kula Singgono. Tegese arep tirakat. Tirakat. Ayo ayo wis. Eneng Yai Surayati kowe ora kuwawa. Bilin. Pangeran Trigono, ayo bilin. Aku kepen pangestu. Tak pangestu. Aku kepen pangestu. Kepen pangestu. Kapan istoni ya itu? Kepen pangestu. Kapan istoni? Kapan semono kepen. Yo, Pak Pangestoni, Dimas Trenggono, anggonmu nglenggahi. Kula Singgono, muga-muga ora kuat. Kowe sing pernah ora kuat, apa meneh kowe? Awang lemak lemak ngidak telera pendeng. Tenggono boten kuat. Gus, Enten apa? Surawiyata ora kuwawa lungguh kursi. Semono uga Pangeran Trenggono ya ora kuat. Mongko yen ora ana waktune, Gus, iki melas marang kawula ing Demak. Ngaten. Kudune piye? Nggih kedah enten warnenipun tahe wakilipun nggih. Paremu wakil sing pas sapa, Gus? Kedahipun ingkang sepuh Aku. jenengan. Nggih. Kaya ora aku. Pitados. Nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kula nyuwun bisa mugi damel padhangipun ing Demak. Lan ayom panyeming kawula ing Demak. Kula nyuwun izin jumeneng Sultan wonten ing Demak menika. Sedelok meneh sampean ora gledang ning malah mencret. Kula percaya. Wong anak murid kula sing gagahe kaya ngono ae. Mergo dijini awas bakal kalah.
Ah tenane. Mula sawise ngaku warnen Yudin Dados. Nggih. Gelar Prabu Sabtoto. Ketuk prutut mustikaning Janalaka. Wenang murba nanging ora wenang diwasesa. Gitu. Sapa sing ngluput iku pidana ewondele sing bener nggih diparingi ganjaran. Paring ganjaran kuwi ramawas gedhe labete tumrap negara kaya ngono. Nggih. Mula ingsun Prabu Sabtoto wisuda Pangeran Trenggono duni Sultan ing Demak Negara. Pangeran Meniku sanggeman ing awak sana. lipat boten konang-konang. Babar pisan boten. Alah. Balung. Lagi kok pating cerkot. Lagi 2 menit. Oh boten rasaken napa-napa. Enten dore boten iki. Boten wonten. Asu. Awas Dor. Dor. Mutusake Pangeran Trenggono jumeneng Sultan ing Demak Bintoro. Sultan Trenggono gelar Amirul Mukminin. Trenggono sampun dipun tetepaken dados Sultan wonten ing Kasultanan Bintoro. Trenggono yen kowe dadi sultan ora ing Kasultanan Bintoro Demak. Selawase aku ora bakal ngucapke asta ora ing Kasultanan Bintoro. Yen apa-apane Nggih. Raja gelo lho, Bos. Kalane ora dadi. Ya gelo kadang daging pirang-pirang. Surayata kae tak ibaratake gajah. Jal saka Andilan, Sratine sapa? Nggih. Kula pun krasa. Piye? Krasa nek seratine mesti dikula ora. Kok isa dodong kok nang kene? Ah kersane gen krungu nun sewu. Serati niku nek engko iso dikandhani, iso direhne. Ewondele mboten. Nun sewu nggih ampun nutuh kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.